nya sih kok biar gua mau wadah mai selfie yuk ini acara ya kurang ini acara lho kok kue apa tuh yuk selfie kan melanggani toko ku tuh beh wanas yuk kok ini ngomong ngomongan yuk kono iya garing ya teman-teman itu kok gilaannya awakmu kiri-kiri kok gampang emosinya apa tuh tapi iya lho yuk uang kok mek ditinggali lu ngobojo nih aku yuk bingung lho yuk salahnya kurang suwira kambon. Ya jelas, wong bojone ra mulih sapa sing arep ngamboni. Kang iki sampe tanggone wis kenek to. Halah. Aku kok lek dikira anu bocah nakal piye jale. Nakal njuwiti kancane, ora njuwiti jenenge ra nakal. Halah. Omonganmu ki omong ngono apa? Yo, yo. Yo ora omong apa, yo ngene jenenge petung sapa ngerti lek gathuk. Halah, sing kok omong iki blangkrah apa? Saya suwi omong ngamu ada yang ngeluwa antar ngono tuh ya. Yuk Reno, terus mau tak acara Reno ya? Yuk, uang tidak omong omong kok lah mumlayu eh. Iya lo. Tak omongi. Sherpi jerek kok mateng tuh ya? Dah, dengerin ngerek we. Kerungmu kok siapa? Sik tuh ya, aku ki kerungmu lo. Sik tak iling-ilingnya tapi neng dia lek omong ya. Weh, pitnah lagi lo. Pitnahnya lebih kejam dari pembunuhan lho. Eh, tenan lho ya. Kok gak percaya tuh ini? Tenan lho piye iki? Iya. Terus kira-kira kok meteng di kapan ini? Wiki kok ora paham tuh ya. Ya mbok ya. Ben lek metengnya di kapan ini? Ora wate bapaknya sapa ngono lho. Aku yo ora ngerti lho ya. Mari sapi ke yo ora nek bapaknya nyatane yo meteng. Piye ya? Sik yo tak iling-ilingi. Walah, Mbak no mek ngipi yuk, ngipen ku mabengi. Beh, katul ya kurung wakil arung tenanan. Edan mu jenis menemen toh. Yura edan lo yuk. Wong rumah saku ki sepi ki moro neng tokoku. Terus dek iki omong-omong lek dek iki meteng. Mbak no kok ngipi toh yuk. Beh, gejala musuhira kambo ini saya ketok anjay nih. Wong kancaku ki lo turu ki lo yuk mek ngipi yuk. Yuk, yuk wis lek no. Aku tak main selfie di sini. Woi, hati-hati. Gane lo yu. Emo lo sok gan sok lo lak yu. Lah. Piye lo men? Wong sing nyeliling-elinge awakmu ngono aku seminggir lo. Alah gak kuwi lo. Kamu ora sok nek gan. Nek gan mbok ngono gak nolah lo to yu. Ya alah. Kok malah nyalah-nyalahne aku to. Genah dheke sing nyeliling-elinge sepedaan orang ini dalan. Rini to? Apamu sing lara ngene-ngene nyup kene. Uang kakek lo yu, lo no. Api yo polahmu lo men. Golok kue lo yu. Dan wakil sepeda nanti, kenapa orang tau men? Api yang golok kue lo yu, mereka lo golok kue. Dan buat senyamu lo. Walah, aku habis minggir men. Nyatu telahmu kue. Kene ligo kene ligo kene. Lo apa lo nih selorang dulu? Lo yu, orang semuanya aku ngolok kakek. Masak mana datak nyontek ni Tomin, Min? Memang ada dulu yu, luwe dalam belakang meli. Lepakan di sobawa, pikiran dan diaturan ni. Lepakan lepakan utau yu, mesti dah sobat meli sejai. Piu, piu. Aku mengharap ini ngemai selfie, Min. Yolah polisi ini bawa aku disemprit atau bolak-balik, aku yo tak pangkat tak parah ni lo, Min. Ya nak polisi lom, nak polisi tuwek iwit ulo piye ayu. Tuwek pirut, sing penting duitnya akeh men. Nah, ngono lah cara kulisine aku lho yu. Ya kan ya tak sampai kae to yu. Bang bayi. Aku yo pilih mlayu men lek polisine kowe. Ya kan mlayu malah tak ilas to yu. Yo wis lek no lek ora nek sing lara, aku tak lanjut omahe selfie lek no ya.
Iya, iya, Yu. Ya wis men, anu men. Ya ni yo lho, Yu. Eh saya nak uwe ya, yo iki lho, ini lho. Lho, ini tak lama lho, dia nak kowe to. Ya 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 ni kamu nak uwe yo iki. Yo lho, yo mok nak lho, lho nai. Ya ai, ya kowe yo. Iso lo men sini aja lho nai. Ayah, ya kok malah nyebuah milik bantu. Panas-panas. Dene nek bakul bensin. Karo dene omah kerek ning kono kok ya entek lho bensine. Lali pisan ora tuku bensin. Piye iki? Lah, udan kene. Laku eh. Ya, alhamdulillah. Sampe isih nemoni dine riyo. Ya kaya bocah saiki dicepak ana jajan sing rupane model kaya apa. Kaya panggang utuh. Ngene iki malah anak wedok itu ku kaya ana sing kaya ndok kula. Ana sing kaya pacet barang ngono iki bapake iki wong tuwek cepakane malah kaya ngono ya. Ning arepe kaya di piye iki wong nyatu ya jenenge kembangan meja dinyangi anak putu iki. Tidak butuh jajan, sing penting cedok wong tua, cedok dulu. Ya, dadi apa? Kaya aku ya alhamdulillah bisa nemoni sing jenenge Dina Riyoyo bisa lebur terus marang siji lan siji ini utawa marang sama sedulur. Pak. Nah, apa to, Dok? Aku pengen dolan to iki, suwung ngono omah. Lah ya dolan kono wong sambang iki wis gedhe. Serarepe dolan nyandindi iki ora ngomong bapak ora piye-piye wong sambang iki ya sisa to jaga awake dhewe kok. Nek aku ora ndek dhuwit to Pak, injol sangune no, nggih tuku jajan. Ya sing nunggu to, Nduk. Wong njaluk sangu karo wong tuane kok nganteng ngono iki terus jawabmu iki piye? Ya wis kalian tak lungguh aku. Jane lho, sampean ki arep dolan ning ndi neh ngono lho, Dok. Aku ki arep tuku jajan lho, Pak. Ya karo mbong-mbong ning omah sumpek kok. Jajan ning omah ya sik oke, lek sing ning omah ndek eneng lho. Tuku ning gone Bek TV kono dilut ya kena to kok gawa bali. Walah, mung jajan koyo ngene lho, Pak. Aku yus males oh, yo pengen variasi liyane to. Walah, mbuh. Saiki lho aku kok ndak teko mikir karo uteke bocah nom saiki ke. Wis gek siap-siap apa kono, perkara sangu ge gampang kok, Nduk. Nuka joge oke. Tenan to, Pak? Ora tenan iki kowe iki lho sing dhuwit sapa kaya panggah bapak kok tenan to. Iya iya, Pak. Wis sampean wis bapakku sing paling top. Top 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 ya Pak ya dinyai kuwi. Wis aku tak kali sik. Heeh. Alah, ngene iki wae dadi wong tuwek. Amawa ndak mikir ya mikir. Duwe anak sitok, wedok, ruwondo ra duwe bojo pisan, aruwe mek dolane karo macak. Ngarepo dikaya ngopo iki dina tuyo jamane saiki. Eh sing penting wong tuwa iki lembar manah karo anak iso jaga awake dhewe wis ora dadi gunemane tangga tepar. We'll be right back.
Wong jarene arep dolan anak wedok mang. Jaluk sangu. Mau maca ae neng rong jam ora wis-wis. Jane arep masak kaya apa to? Alah, Nduk. Umpama nek kebutuhan mendesak ngono kok si dogor mega kesuwen nemu macak kuwi to. Ya lah, Nduk, sembiarang sak lunggarmu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dok, nyoba kene. Nggih, Pak. Nggih. Saya dianten to, Pak? Enek. Wonge sik macake ke lho, Nduk. Jereke karepe dolan. Tolak jeluke. Cek, Selpi, digoleki kancamu ki lho. Sopo lho, Pak? Metuwa to, Nduk? Mbak Iko to? Iya. Weh, arep nang ndi lho sarane mau ngajak iki? Joko pe healing, Mbak. Nyelek nang aku rene ganggu awakmu lek no. Ora to. Yo ayo lekno malah dolan bareng. Yo, tapi sik benakno bibirmu morat marit lho. Masuk to? Iya. Ora tak benakne sik ya. Yo. Iki lho lek macak. Ayo Nduk, karo ngenteni Selby, jajane iki dipangan. Kelek macak yo ngono kae lho. Wis. Mbuh, aku ki wong tuwek ndak iso mikir. Kula maem nggih, Pak. Heeh, ya anu lho Nduk, karo njaluk tulung ngene iki dununge manggon nang wong tuwek kaya iki karo Selby iki ya kanca. Ya mbok menawa lek awak kowe iki golekne bojo ngono to jane bapak iki bentang duwe ngencing longgar. Lah emang nyapa to, Pak? Kok kaya wedhus dadi golek-golekne bojo. Ya karepku to Nduk, jenenge wong ki lek bola sok-sok keluhane, rasane lek omong karo wong tuwa ki minder, sok-sok lek karo kanca ki luwih fair, transparan utawa nek diarani terbuka. Aku ki yo ben kaya wong-wong sing sak pantaraku utawa sak usiaku, ge ndang duwe putu terus nyandindi ki cake ketok regen guyub rukun karo keluarga. Wong ngene iki lho Nduk, obah wis mek maca, engko janji metu. Mek njaluk duwe e wong tuwek piye ndang budret. Menengo to, Pak? Ngono ke londo iki, lek diomongi wong tuwa ke. Ngono ke yo bene wong bapak. Ngene iki sine yo mek sadar, ya sak durunge tuwek ngene iki yo nglakoni nom. Ya tak dongane lho, Pak. Selfie iki bendang cedhuk jodone, ben enek sing ngopeni. Iya Nduk, yes, muga-muga dengan pangestuku bisa tumanja neng Selby kayak bentang oleh judul ya. Oke, amin. Ya Mbak Ika, aku siap? Yo, saya no. Pak, aku tak pamit ini nggih. Heeh, Nduk, wes hati-hati. Pak, aku sang wis tunggal nggih. Iya lek cah enak. Kok go sak rodo iki lho Nduk oleh iki. Pak, tunggal mawon. Saya Mbak, aku tak njupuk tas. Oh iya, tak ngene njupuk ya. Kowe iki lho Sel, sing jenenge karo sangu kok ndak lali. Wis omong-omongan kaya ngono men, tak anggit iki lek jenenge sangumu kuwi wis lali. Eh, Pak aja bater-bater to, aku mbak iki isino. Wong penggahanmu kuwi lho wis ngisi-ngisi iki karo bapak. Wis ndang ning njaluk dhuwit. Nah, ya hati-hati lek dolan, ndang mulih aman waya wong wedok. Jan ya, Pak. Ya. Suwan-suwun. Api karo bapak elek kaya njaluk duwe obahe mek nguyur ae. Yo Mbak. Yo. Malah nyapa lho saya tak suwi men kok tasi lho. Kok gandeng opo piye? Gandengen lho aku ora iso lho. Yo. We'll be right back.
Ya perlu mention gue gini toh. Ini orang yang enak dulu ini. Awai orang yang enak dulu. Lah iya toh men. Gak piya awak ini. Tapi timbangannya menyesali masa lalu pra yang memperbaiki masa depan toh men. Ini lo omong kamu. Ini lo. Ini kamu apa yang enak banget. Ini kaya buhun tetep men. Tapi piye lho, musim ini kaya wong yo kaya wong sing sambat. Dan ini yo pengen men aku ada duit. Tapi aku agak mancing. Aku tak luru-luru apa kono, yang penting menghasilkan. Ya ini lah nanti lho, lho. Nah yang penting pernah oleh duit toh men. Ya kena lho, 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 jadi penak aku mau tidak. Lendak wong ahli lho berat men. Jadi aku lho kaya keahlianmu kurang. Kekurangan lho seoke. Jolek punya lho, lho. Aku mau tidak lho, lho, lho. Lek saja aku rungani men. Kapan-kapan tak warai. Marah aku butuh training. Kapan saya siap lho kok ini. Ini lho aku lho untuk kejuan. Jowes ini men. Aku gelem training saiki. Tapi training saiki juga butuh admin. Admin ini lho. Bayar saya ngelatih men. Sedina nih 20.000. Soalnya besok lek kowe wis pinter, besok bayar e gede. Kowe lu sak jam lu iso ngasilne puluhan juta. Nah, ya piye yo demen tenan lu. No, aku ini. Kayak mana mutu. Yo wis ana saiki tak training. Tapi trainingnya teko 5 dino. Wis sesuk lek training aku neh bayar 20.000. Yo, lo, aku siap aku. Yo. Ayo masuk aku ya. Oke. Lakune pertama ini. Laku enak iya lo, lo. Aku itu juga aku kan oke. Ya, tapi ini dilatih apa orang? Laku enak gak tau aku. Tapi itu belajar apa orang? Ya, bisa lo. Ayo, ayo, terang aku, sini. Orang ini lo main laku nih men. Ya ini terok naku gitu. Oke. Ya ini men. Bila nyana sih. Bila nyana begini. Nah ya ini tegak gini. Akalanya berat menung lo. Gak jadi pengen nisong. Tegak gini. Bisa nanya gue misalnya. Apal. Latihan pertama wis pinter men wis iso. Wis saiki latihan kedua wis tapi rada berat. Ya kok kok yo kok berat iki. Kowe kudu nangis-nangis iso melas. Heh. Ya kok gak nangis-nangis bareng kok lho. Ya ini yo ini yo kok. Lah kowe pengen bayaran oke apa ora? Siap lho, siap siap. Lho wis saiki nangis-nangis iso. Apa ini lho lho? Oh wes, wes iso kowe san. Ya wes turun lho. Lah lan anu iki. Yo kowe wis iso. Saiki ngadeko. Iki latihan sing terakhir men, tapi luwih berat iki. Ayo, ya wes iki ya lho. Ya kowe gelem ora? Siap. Yo lan melakukan rene. Ya kok, ya wak, kok apa ini kok lho? Ya kerja bayar, oke ini latihannya ya berat ini lho men. Aku wak ini bingung kok lho. Mau kok naik-naik bayar, saiki ini kok kepui. Lah apa harus pikir kamu buntu gak apa dikepui masa berat? Ya ampun, kudu bisa melas barang lho men. Ya kok ini masa bayar kok lho. Ya ini lho, jadi ya kok ini ya kok bingung lho. Isto, mana tuh aku? Kue ben profesional. Lho lho, jane lho lho. Awak ini lho. Awak lho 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 pape. Jane lho, jane lho apa lho. Ini lho men, jane aku pengen kerja kaya aku. Kue ini tak gepuk lho kibendui keahlian.
Dadine wingku lek digepuki masa ben iso melas. Kowe pi tak belajari nyolong. Ya aku lho, ya ngomong kowe mu. Mae kok gak nyolong lho. Wah, kene aku.